pernata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngerti dosa. Siti Nurmata hari mulai berjaya bangun dan berdiri kawan semua, marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia. Rawi lucang ingkang sami oramu awo ingkang mriki anemi wasepo. Nabi panutan, Nabi Muhammad, Nabi kampung asal ingkang pernata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngadai dosa. Dipimpun matahari mulai berjaya bangun dan berdiri kawan semua, marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia. Aduh Tuhan Allah minta ampun kali ini, aduh Tuhan Allah minta ampun kali ini, segala dosa perkumpulan kami dan segenap dosa perkumpulan kami, minta ampun sekali lagi ya Allah nyuwun ngapura. Tinggi gunung kampung ayu, saya melihat lalu tinggi Para gunung dibuka kayu, dibuka kayu. Saya melihat terlalu tinggi, mandong manjae dasaro, mengali calon, benangnya ikal sarapnya putung hati, yang putung sopo sing ganti, sopo sing ganti, ngawerono pemuda jawi nama Islam. Tinggi gunung kampung Melayu, kampung Melayu, saya malaikat di pinggir kali, di pinggir kali, sarang burung di puncak kayu, di puncak kayu, saya melihat terlalu tinggi, terlalu tinggi, mandong manjae dasaro, bacaing salur, benangnya ikal serongnya putung hati, yang putung sopo sing ganti, sopo sing ganti, ngawerono pemuda jawi nama Islam. Ayo pro konso ngawurono rukune Islam ya iku limo, iya iku lima, dan loro rukun kang siji, rukun dan siji, bisa wasira kelawan ngaji, kaping pindhone nglakoni salat, kaping telune bayar zakat, kaping papat poso ing wulan Ramadan, kaping 5 kaji lamun puasa.
Ya Irfani ronce kembang. Pisan teko ngaku dokter umum nanging aneh ngaku saya bingung rawat dikon ngrujak lara mata kei wedang dikon nyontek kayu manis mesti gawe sapa ireng manis kebayane bocah ayu sapa sing duwe cuit manos kapan cewek ceking Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share sekali ya. Bagas Putra Loreng, Putri Bane, dan Pro TV Budaya, Kaco Channel, Pak Is Channel. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. bocah cilik masuwane wong lanang barang matang gak ana sing ngaku simbok ngomba
mesemo mesem sithik iso marai ayo guyu sithik nandas manismu ana apa kate katon sungguh dolanmu Matur suwun Mas Teguh atas rawuhipun. Kaco channel, Pak channel matur suwun. Atas rawuhipun jangan lupa like, comment, dan subscribe. Sing wis kelakon ora usah dipikiri, sing bakal kelakon kuwi kudu dipesiki. Ning alam donya bunga susah wis jodone, pengen kepenak kuduane rekasane. Mbok mesemo mesem sithik marai ati ayo. Mbok guyu sithik dawa umurmu. Ayo ayo kanca padha tata kita wis katakan tekan zaman bangsa sila senajan kita wis tua ana nyatane lan ana buktine teklan sing gede padha dawa-dawa monggo sampeyan pirsa godheng lan jenggote padha dawa-dawa nanging sejatine isih para ayo tajo taliwondo melu tunjang pembangunan ning negara aja wegane ngangani ngono kabeh iku ora prayoga. Ini negeri namanya Jawi karo agawe tamake Jawi agawe Islam segala tora atau pauli paling pake. Ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sedalah terang asal dawuhe dari pangeran ayo prakonsa ngawurono rukune Islam ya iku lima adat loro Rukun dan siji bisa lo siro pelawan hati. kaping pindho ning lakoni salat kaping telu ning bayar zakat Ibadah salurah Ramadan diterima ati lawan kuasa. ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam saudara terang asal dawuhe dari pangeran.